disawang teko ngarep ngene iki umpama berangkat buah. Ngene iki pantes teng pundi Mas Lentem badhe buah kali garwane. Iya sing percaya lah, ora percaya ora kowe malah kok nyakit rumah aku. Sawang ya beda. Beda aku lak jajal lagu ndak apa pikir ora. Apa Mas lagu ini? Nimas. Apa kuwi? Kesayangan no. Kesayangan ini lagu apa? Lho awakmu ora ngikuti TikTok. Lagu aku viral, Lagu sing viral TikTok iki apa? Bapakku NU ibumu muslimat Kang Masku Ansor Bayu. oh sing ta. Petuk wong wedok ya sing romantis nyapa kok. Petuk wong wedok. Lah yo. Bapakku NU ibu muslimat. Jarene sing viral. Iki piye to bocah iki? Sing viral ya kuwi. Apa Mas? Paling ora sawangan. Apa? Sowang sawang. Delengan iki lho contone sing nom memberi contoh. Ya